ingkang masyhur, ingkang maksum, ingkang terjadi saking perbuatan-perbuatan ingkang mboten sae. Panjenenganipun junjungan Nabi kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tansah nuwun pangapunten kepada Allah Subhanahu wa taala kan diucapan astagfirullahalazim astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi. Kula saking menika kula panjenengan sami sumangga tansah ikhlas dumateng junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanti mos kada harakan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala kada sebut kepada Allah Subhanahu wa taala wonten ing Al-Qur'an kalawau sehingga wonten akhir kula panjenengan sami sedekah ibadah dhateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing sawon badhe dipun ijabi Allah Subhanahu wa taala nimenika pandu sekali kang sae langkung wonten ing donya langkung-langkung wonten ing akhirat mangke. Dados juga kita pendengar sami, Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kesaenan wonten ing donya langkung-langkung kesaenan wonten ing akhirat mangke. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah nedahaken kula pendengar sami mugi mangke ingkang dipun ridhani Allah Subhanahu wa taala. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uuni yuhibbukum Allah yuhibbukum Allah Subhana rabbika rabbil
الله أكبر الله